nomor A kok kowe boten Mas jodoh kudu kowe itu itu pangkulan foto belantongan orang kok iya awan banjur bodine kosok alah lare kaya wong alah weh jambelku meneh modelmu kaya apa tadi gila mau ki sik Ren aku penasaran to Jatil iki kok orangnya nyandi Projo to awake dhewe gano kat mau lho ya Jatil iki lho bekas Jatil iki Jatil udah kowe sama ayu ora sama ayu udah kowe metai ngene lho iki mantan Jatil niki sing dhisik nek kadung ngegoli jan retot kabeh siji loro telu sipro manggo ayo semangat rezeki kita iya ayo bila ngadek kok bila ayo bila tamu tak kowe wis cepet entek no bila urusanmu yo Jatil nomor A kok kowe boten Mas jodoh kudu kowe itu
wedok. Padahal awak karo kepet yo ora to Mas. Nek jodohmu iki lho, ora iki jodohmu iki yang ngene iki no. Jadil bilangin A1 loh, ini kok macem-macem. Ya pantamu siapa jenenge? Sandi. Coba. Dok pentol, kok jeneng ndak pentol. Jale diwehi amik ya. Bukan tak? Ada yang cuma kok wah. Ada yang kok bisa kok ini. Dia mau cuma kok. Cuma. Kedor. Bima, Mas, Mas, hoi! Begitu kau mau mata ini loh, Ibu. Saru, dikira tadi lagi bayar anu belajar ini bayar ngape? Lah mbok omong ngono lho kok plane ngene padha menanku kok sok. Lah yo alah lagi ngene tantol lagi ngono sapa? Ora gelem Mas aku. Nek nyanyi nang anu telasar lagi ngono lho, Mas. Aku ngamen. Kok nyanyi ning kene lasar lagi ngono lho. Ayo, taruh entrek yo. Kowe ta? Oke. Ayo, gimana? Jatahanmu tembak kowe. Ayo. Cepet. Sioko. Ya komat Bima. Jangan urusanmu. Aku kok menceng kakek Eko. Belantongan musuhnya belantongan iki ku jatah kudu kok 40 met pangkunen podo belantongan ora kok iya aku gumon dong jadal ya coba bayi
Ya ngalah. Kamu kepingin lo. Mat. Ini kok gaji kok ini dong. Hah? Juga ngono kuwi iki tolak sawan makanane kemarau udah dene kuwi lho Mas. Abune kuwi lho kuwi. Ini kaya apa lho Mas? Mas Mas. Yo utala. Ngawur ae. Anakku ditateni pae lho kok. Ini orang perkara odi karo totrenku. Ngene lho, ngene iki lho odi asline kan. Kuwi apa kok gili lonjong. Ambune kaya ngene. Ambunan Kak. Kak, ambunan. Ambunan Kak. Ambunan. Jalan. Hei. Siapa jangan mabrasi? Enggak. Ini dikit trablok kowe cepet-cepet ae. Nanti perjalanan atas lah jerapomu ya ditompo paling gede jatuh ha bodine kasar alah bisa bojomu iso dudono bojoku ya kaya ngene iki ya lare kaya wong alah weh jambelku mending
cara ngono iki ya mending lecak jadil kaya wong ayanan ngono lho. Hah. Modele botel. Bisa gitu. Ngono, Dik. Modelmu kaya apa jane? Apa? Gila. Hei, tak ngerti. Ora iso. Oh iso lho, Mak. Iya. Iya. Mat, iki genteng iki ya toh. Awak dhewe dirampung nesik. Terus iki. Nene, ayo Mas sepoti. Tutu gentak. Entah. Dulik. Aja nesu to sayang, kok nesu. Digendong, ayo digendong. Gendong ngarep. Sampai ke tugas muaya ganongane wis tampil. Saiki ganti pembarongi cacahe neng papat. Brodong trio Jolodong Wahyu Singo Manggala.